Bayar ngapa? Enggak. Rasa penean ceblok engko. Ora. Kok ora to? Bayar ngapa menek kuwi? Anu ngepak kambil. Lah apa nek kambile? Hah? Nenek. Lah ngapa dipenek? Ora usah dipenek. Kodonge tak penek lah. Kodonge mbok penek iki gen ngapa? Mbok penek iki gen ngapa? Deloken kotor kabeh lho awakmu. Tanganmu deloken. Mbok penek apa? Kowe ngapa? Ngapa ngono kuwi? Nyelok pitik. Cukup, cukup. Cukup, jagungnya cukup. Bosek ta. Iyo.